Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang bocah-bocah. Pripun kabare? Muga-muga bocah-bocah tetap sehat ing omah ya. Saiki awak dhewe sinau basa Jawa. Coba bocah-bocah buka bukune kaca 43. Saiki awak dhewe bakal sinau babagan kisah Antareja lair. Nah, bocah-bocah, awak dhewe kala wingi sinau babagan Pandhawa. Supaya bocah-bocah hafal lan paham sapa wae Pandhawa, yuk awak dhewe nembang dhisik ya. Satriya Pandhawa ana 5, siji Yudhistira, loro Bima, telu Arjuna, Nakula lan Sadewa, Ramane Pandhawa aran Prabu Pandu, ibune Pandhawa ana loro, asmane Dewi Kunti lan Dewi Madrim. Hyang Antaboga, Bengawan Abiyasa lan para Pandhawa kumpul nunggoni Dewi Nagagini anggone arep babaran. Dewi Nagagini iku garwane Bima utawa Werkudara lan putrane Hyang Antaboga. Bengawan Abiyasa ngendikake menawa Dewi Nagagini arep diboyong menyang Amarta. Hyang Antaboga ngarujuki. Mula Begawan Abiyasa lan satriya Pandhawa padha nyuwun pamit budhal menyang Amarta. Tekan Amarta wis ana Bathara Narada sing uga kepengin nyekseni laire jabang bayi. Ora suwe Nagagini babaran. Bathara Narada ngendika menawa Sang Hyang Guru maringi jeneng ya iku Senaputra utawa Antareja. Nalika ana Prabu Salaksadewa arep ngraman negara Amarta, Antareja wis wani diajokke ana ing peperangan. Isih cilik wis wani ngalahke Prabu Salaksadewa. Sakwise kuwi Antareja diasta déning Sang Hyang Antaboga menyang Saptapratala. Sang Hyang Antaboga kuwi kakeke Antareja. Ana ing kono Antareja diwulang babagan panguripan, ngilmu lan kanuragan. Mula Antareja satriyane alus, kendel, duwe subasita lan sekti mandraguna. Kesatriyane ana ing Saptapratala utawa
jangkar bumi. Bocah-bocah, saiki awak dhewe mbahas babagan Dewi Nagagini. Dewi Nagagini kuwi putrane Yang Antaboga, ratu ing Sapta Pratala. Sapta artine 7, Pratala artine lemah. Dadi ana ing jero lemah lapis 7. Nagagini kuwi awujud dewa ular, dewa ula. Cirine 1 irunge mancung, 2 sanggul gedhe, 3 duwe jamang utawa gelang ing tangan, 4 nganggo kain nutup geger utawa punggung, 5 nganggo sepatu. Yen nek Antareja utawa Senaputra ya iku anake Dewi Nagagini karo Bima sing pertama utawa sing nomer 1. Kesatriane ana ing Sapta Pratala utawa jangkar bumi. Ciri-cirine Antareja ya iku kulite bersisik kaya ula, kulite mirip karo kakeke utawa simbahe ya iku Yang Antaboga. Nah bocah-bocah, kuwi mau kisahe Antareja. Muga-muga bocah-bocah paham ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.